Mundur. Mundur 5 langkah. Kaya jelet. Apa dong? Begegek semono gedene dong. Monggo ndoro. Sandale sing siji lobok. Ora, iki upama. Kok iki irunge ora kantil wis keri sisan tak omongi. Lho akhir dandan kakean jagong, mesti ya wor-wore lali. Ora sampe kok. Wor-wor kaya mabut lho. Ora. Tak ngerti saka mburi gayeng tenan siramu. Mau ora nggo iku kok. Aku ning gumun. Nek biasane gundul rak klemis, pancen kanggo Ndoro. duit. Lah saiki kok siramu kaya badak. Tong, ini tong tak omongi. Ngomong sik. Ora ono kok cepet ndase lho. Oh, sahabat darane lho. Sirah lho dodolana. Iki apik tong. Ingsun marah. Engson apa anake tukang nyitak boto engson. Ngene-ngene. Tak ngerti kok sajak ana sing beda to. Bidane apa? Muter-muter lho cap silean kabeh. Lho pentul main terus kok mengkene cah. Napa iku? Ndang. Iki ketoke kok sening joku ndek mau. Kowe ngerti ngono ra? Saking sregepe. Lho kandhane. Lho jog ki diundur tanggal 9. Heeh. Asale tanggal 6. Terus. Hei. Ketuane mbok picek-picekno ora dibayar kowe. Kempot dikempot. Aku tanggal 5 nyetrika nyampe 7 tundun. Barbarane aku prei ora mangkat. Ketemune ora mangkat kabeh. Ndoro, kula niku ajeng tanglet Piye? sithik. Piye? Niki nyolong teng pundi? Wis to. Aja Kita buka tutup, jaswadi no. to kowe. Bengeng Mas Drone bengeng. Ora kok kalung lali nek. Gak ancen ngene. Ora. Kalunge Aku nek didol. kalungan batik kancane Heli. Loh, berarti kemo kancane Heli. Kowe mboten kalungan kok. Iki mau tarungono anggonmu suka warisuko atur pambagyo karo keluarga. Saking Getas Pejaten ya mengke Bapak Siswanto sakeluarga kae. Kempot mantu kempot. Pamirsa Kakung Sumawana Putri sajak gayeng ing palipur. Gayeng. Heeh. Wah jiwa. Wah, iki lho ambung kokop. Ning kasunyatan kuwi aja nglirwake apa kang dadi jejiban. Napa niku? Ing pamungkuran kae sanyo urip terus nganti blabar banyune durung dek pateni. Lho niku mau kersane kula uripke. Lho wis kebak. Mangke nek jenengan wangsul saking pisowanan kersane jenengan siram ngoten lho. Nanging nek blabar kaya ngono kae lho. Niku lali mboten mboten. sanyo. Banyu udan. Kandhani. Pun kula tak nang pepungkuran kalih patak niki patak. Kentong. Ayo tong. Iki nesunan. Kula nyuwun pamit Doro. Kaya mangke. Tutup. Dalem. Wis dadi kasunyatan suka parisuka ing papan keluarga kae, kasunyatan nyinampirke jejebanono ing pundhaking awak dhewe. Syarat sarana netepi adat ing tanah Jawa pangadeg adicara pangruwatan. Mula saka iku, yen to iki dina wis samapta ing diri siaga ing gati, ana ing jumeneng papan pahargyan ora kaliya mung kudu nyamur laku kahanan anggone nampa jejibahan. Awit ana tetembungan kae sapa sinampiran jejibahan pangadeg adicara pangruwatan kudu piyai kang sepuh ora mung sepuh yuswane uga sepuh babakan kawruhe. Menika leres atur panjenengan. Yen to badhe nglampahi adicara ruwatan ki kudu piyai kang sepuh. Kaya mangke. Sekawit panjenengan wau sampun matur. Kudune awake dhewe celamur laku. Nanging celamur laku menika kedah jumbuhake kahanan ing tanah Jawa lho Kakang. Kang ateges Menika lho, lak wonten to tiyang sepuh yen ning Jawa yen kakung ki karan napa? wis sak mestine tanah Jawa kae sinebut kaki. Lah yen wadon. Ini ki kaya mangko. Lah menika yen to panjenengan badhe celamur laku. Aturmu kaya mangkono mbuka ing pamikiranku anggonku napa jejiban pangadeg adicara pangruwatan ora sinebut Raden Pentul kelawan Raden Templem. Nggih. Sajak isih muda tumaruna yen to dirungokake marang kadang gesang ning tanah Jawa. Dene iki dina wis nampa kang dadi jejibahan ganti jejuluk kaki legek dalah ini legek. Ngaten kaki.
pinemu panjenengan karan kaki legi sonine legi. Kaya mangke. Nanging kok malah kula capet-capet mireng perenjak ganter-ganter sak njawinipun griya to kaki. Sasmitaning para winasih ning tanah Jawa yen ana prenjak ganter-ganter bakal tamu tumuju sadaya Rapa Yawadi. Coba diratus sawetara amit rawaca kang dadi wigati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis dadi kasunyatan prenjak ganter-ganter bakal tamu tumuju sadring Rapa Yawadi. Iki dina kasunyatan ana tamu sajak sak keluarga. Ning iki dina dereng durung pono anggonku pitepangan sajak bakal tak purba nini. Mbok dipun dangu kersanipun terwaca kaki. Kaya mangko. Nuwun sewu Bapak. Wonten ateges kula tambahin kahanan pahargyan punika. Kula badhe nyuwun pirsa dhumateng panjenengan sami. Panjenengan paring asma sinten saking tlatah pundi? Nami kula Bapak Siswanto. Bapak Siswanto saking Getas Pejaten. Kula pun kaki legaya dalah punika sisian kula nini legaya. Anggenipun panjenengan tumuju sadering rompok kula sajak sak keluarga. Leres? Ibu paring asma sinten? Ibu Ratnawati. Ibu Ratnawati. Menika putra panjenengan Bapak nggih? Nggih. Ingkang Pambayun utawi ingkang Bajeng paring asma? Sing nyaking Alvaro Alip Pratama. Alvaro Arif Pratama. Alip nggih? Nggih. Alip Pratama. Lajeng ingkang Uragil? Muhammad Dimas Yafran. Dimas Yafran. Nuwun sewu Bapak Siswanto Ibu Ratnawati. Anggenipun panjenengan saking tlatah Getas Pejaten tumuju sadering rompok kula mengko wigati punapa punika? Ngeten kaki legi kula nyun sewu sepindah. Nuwun Kula sewu. niki silaturahim. Niki kula iki mewakili sak keluargane Bapak Siswanto. Niki Bapak Siswanto niki gadah lare kalih jalan-jalan niku amine uger-uger lawang niki dipasrahke marang kaki legi lan niki dipen ngruwatake ben supaya gados manungsa sing utama ngoten. Nuwun sewu Bapak Siswanto Ibu Ratnawati. Bilih panjenengan sakeluarga atur silaturahmi kula tampi kanthi asta kekalih tambah Amin. pasederekan tumrap tiyang gesang tanah Jawa Pak Amin. nggih. Mengko wigati ingkang angka kalih titi kalenggahan pardian punika Bapak Siswanto Ibu Ratnawati netepi adat tanah Jawa. Leres Nggih. gadahi putra kalih cacahipun mijil Nggih. kakung sedaya. Ing Nggih. kawasan Nandang Sukerto uger-uger lawang. Pun Nggih. pasrahaken dhumateng kula saha sisihan kula lumantar nyuwun dhumateng Gusti Kang Maha Kuwasa Lukar Sukerto putra kekalih panjenengan. Nggih. Nuwun sewu Bapak tuwin Ibu. Anggenipun panjenengan pasrah putra kekalih panjenengan dhumateng kula saha sisihan kula. Napa sampun ikhlas lahir dosen batin? Sampun ikhlas lahir Ibu batin. nggih ikhlas. Nah ikhlas putra kekalih panjenengan badhe kula tampi. Kula tampine nggih kaki. Bapak Siswanto Ibu Ratnawati, panjenengan ampun alit tinggali. Bilih putra kekalih panjenengan badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak kapur Amin. samangke dadosaken putra ingkang soleh ngabekti Amin. kaswagahe lan miguna tumrap nusa Ya, bangsa. amin. Titiari kalenggan pardian kalukar sedaya Sukerto dadosaken putra ingkang suci boten kathah Sukerto punapa-punapa. Amin. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Takwa dening Gusti Kang Maha Amin. Kuwasa. Nuwun sewu Bapak. Saksampunipun panjenengan pasrah putra kekalih panjenengan dhumateng kula saha sisihan kula. Tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar napa sampun cekap ingkang dados wigati. Sampun cekap kula nyuwun kondur. Sajak panjenengan gati-gati badhe kondur tumuju bidalem suwang-suwang kula tansah sugeng ndherekaken kondur rahayu nirwikara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki. Ini legi. Aku iki mau sekawit bareng anak iki mau dipasrahno karo awake dhewe to kaki. Aku yo mesam-mesem.
Lah bocah loro atik nggambarno awake dhewe ku lho ya. Kok iso? Lah kok kepiye? Sing iki ku ya kaya sampean. Lah sing iki tik ya tak emper-emper tik ya raiku didekok nek kono piye. Anu grasa kok Gus iki ra Aku kanyono. mas boten batin lho kaki. Lah kok sing barep kok ya jumbuh kelawan anak. Lah iya. Iki mesti mangane akeh. Ora. Ketara. Aku lho ngerti nek iki mame iki mung sesendok. Apa? Lho sesendok tok ning balik ping 200. Masa Sak budak entek. Nini lega ya. dalam. Bunga jroning atiku yen to kasunyatan sinampiran senadyan to iki mau putra titipan bakal tak rengko kadya anak ing Lah dhewe. nggih. Ning ya iki dina aku wis samapta ing diri saka ing gati. Sinampiran jejiban pangadeg adicara pangruwatan. Aku nyengkerke wujuding jan. Aku ya kemutan kok kaki. Mila menika aku tak nyuwun pamit nggih. Sajak iki dina sewolah pralampita ning sadroning netramu yen to kasunyatan iki dina. Apa kang dadi pamikiranmu jumbuh apa kang dadi kekarepan? Aku ki lho. Jikok janur kok ya karo bingung. Bingunge. Lah ya wong janur kok ya disengkerna ning gedhong pusaka. Apa maneh nganti 7 dina 7 bengi lawase ki jane arep gopo to. Nini legi, yen to sekawit awak dhewe rak netepi adat ing tanah Jawa. Cik. Amangka ing tanah Jawa kae kebak adat budaya mengkuwerdi lan samudana. Oh alah ngoten. Janur ngono sejatine ing tanah Jawa mengkuwerdi cahya utawa nur kang tumurun saka dhuwur kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Ya iki dina wis tak paringi aji sangut tak sengkerke 7 dina 7 bengi lawase kae. Bakal tak kalungke ana ing janggane anakmu sak kloron supaya kalis rubedane ring sambika. Oh monggo kaki. Muhammad Dimas Yafran Al-Fatihah. Sik to kaki. Kepiye? Anakmu oh ya ditutupi tenan to. Iki nggambarake cemplorot. Cemplorote Surya lho kaki. Pasuryane iki katon cemplorot katon ganteng lho. Wis dadi Kenapa kasunyatan. nganti ditutupi iki mau ganti to? Nur utawa cahya iki dina wis nyawiji ning jiwan ragane anakmu. Cemlotol ting pasuryane katon baguse iki dina wis kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Mula saka iku ewang-ewang manungku puja dening Gusti Kang Maha Kuwasa anakmu bakal tak lukar sukertana. Oh nggih kaki. Dalem kaki. Wis dadi kasunyatan yen to anakmu sak kloron kae. Wong suci ora disengkala. Jumbuhake kahanan yen to kasunyatan iki dina anakmu sak kloron wis dadi bocah kang suci ora disengkala apa. Oh,
bakal tak paringi jimat sifat piandel ganti jejuluk Cih. Joko Jlagur. Oh, Joko Jlagur. Joko kae mujudi bocah lanang kang suci jiwa lan ragane. Cih. Yen to Jlagur bocah sakloron bakal jumangkah ana ing dalan kang luhur, kabeh panjangkane kang dhuwur mesti wae kaijabat dening Gusti Kang Maha Cih. Kuwasa. Mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwane saklon kang ateges ngabekti kang ngukir jiwa lan ragane. Ngaten kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Alvaro Alif Pratama. Joko Jlagur. Muhammad Dimas Jafran. Joko Jlagur. Nini legi. Dalem kaki. Yen to sekawit iki dina wis dadi anake dhewe awak dhewe yen tak ngundang saiki kuwi bocah sakloron Joko Jlagur. Aku yo matur nuwun banget kaki gandeng anakmu ki mas kok ganti Joko Jlagur supaya ora dingerteni karo tangga teparo niki mung anak titipan. Nanging lho kaki, Kepiye? sampean ki aja enak kapenak. Adat sabenene ning omah ki lak ya mung wong loro to kaki. Lah iki gandeng ana bocah loro, apa meneh bocah ki wayahe sumerot-semerote bocah. Mula kuwi aku njaluk rasa tanggung jawabmu lho kaki. Aturmu kaya mangkono yen to nutuh jejere wong tuwa lanang kudu nyukupi kebutuhaning keluarga. Yo bener kaki. Yen to kasunyatan iki dina kanthi palilahmu aku bakal budal empat di pangupa Jawa nang Kutaraja tak tinggal sawetara kelawan anakmu sak kloron kepiye? Ngene lho kaki. Kepiye? Gandeng anakmu sak karo niki mau duweni sengkala. Mula kuwi aku njaluk kanca rowang supaya ngewangi jaga keslametane anakmu sak karone kaki. Senadyan to wis kalukar sukertane iki dina sumlanging jroning atimu merga babakan gula wentah anak Iya. dhewe iki dina durung patiya pinter. Bener, Mula Kaki. saka iku nglamur laku kanan ora teges aku maringi kanca rowang marang sliwat tangga teparo. Banjur. Kasunyatan Joko Jlagur sakloron duwe kadang tuwa papat cacah kang rawujud. Iki dina bakal tak wujudake ning pangarepanmu. Kaya ngono kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Subiyah Amarah Aluamah. Mutmainah. Subiyah Amarah Aluamah lan kowe mutmain. Yen to sekawit kowe badan alus tak cipta dadi badan kasar. Merga iki dina aku njaluk bena sabyantuke kabeh tak kon jaga kadangmu anom uga dadi kanca ruwangine legi apa saku nger. Yen sagu jaga aja nganti lirwa sakedheping mitra. Ini legi. Dalem. Lak wengen anggonku ngupati pangupa jiwa kanggo kebutuhaning keluarga. Keselamatane anakmu saklon tak sampirno ning pundakmu. Ngono kaki. Sewang-sewangan andum selamat ning aku meling marang slira. Pripun kaki? Yen to sewaya-waya iki dina kasunyatan budalku ning Kutaraja ana sakjroning rompok bebaya sliramu ora bisa muntasi. Ngedruk lemah kaping 3 undang jenengku krasa jroning ati bali tumuju sakjroning. Arep tak esokake. Andum selamat ini lho.
Simbok iki mau lagi wae neng mburi to, Ngger. Lah iki aku wis bubar masakke kadang wanom sak karone. Lah kok kadang wanom sak karone kok ora katono ning papan kene iki jane menyang ndi to, Ngger? Mutmainah. Nggih. Gandeng anakku iki sing iso tata jalma mung kowe. Mula kuwi Simbok arep takon kalawan kowe yo, Ngger. Kadang wanom kok ora nang papan kene iki mau jane mbok kongkon menyang ndi, Ngger, kok ora ana kumpul karo kowe kabeh. Nini lega ya. Heeh. Sakderenge kula matur. Iya. Kula nyuwun pangapunten Nini. Lho, matur wae kok yo njaluk pangapura to, Ngger. Kula kalih kadang kula supaya amarah Allah lak yo Heeh. diutus kaki legek diken jagi Iya. bau kiwa tengene. Bener, Joko Ngger. jelagur kekalih. Nanging kula luput anggene jagi. Joko Luput jelagur piye to? kekalih Nini lega ya. Piye to, Ngger, kekian matur? Joko jelagur kekalih. Joko jalagur kekalih sak menika murca Nini lega ya. Mutmainah, Nyuwun pangapunten Nini lega ya. ucapanmu ki mau longgir. Rumangsa kaget atine Simbok. Amarga sliramu ki mau nyebut yen to kadang wanom sak karone ilang. Mutmainah, Nyuwun pangapunten. gede rasa tanggung jawab Simbok kalawan bocah sak karone, Ngger. Amarga bocah kuwi bocah titipan sing kudu tak kluwena nang papan kene. Nanging jogi ning ati aku mujogo lerwo Mutmainah. Ger. Simbok rumangsa bingung. Senajan Simbok karep duka karo kowe kabeh ora ana tinone amarga kowe ora bakal bisa balekake kandangmu ana ing papan kene. Mutmainah. Kowe kuwi sing duweni gondo pakrasa Ngger. Yen ta Simbok njaluk rasa tanggung jawab apa kowe sagut Mutmainah? Kula saguh tanggung jawab kalian kaki legeyek Nini lega ya. Yo. Yen ucapanmu kaya ngono bakal tak ugemi Mutmainah. Nanging kowe kudu eling. Rikala dhisik bapakmu kaki legeyek lunga ning kutha raja manti-manti kalawan Simbok. Yen tak ana bebaya apa wae ning rompok kene Simbok ra bisa nanggulangi. Simbok kudu ngedruk lemah kaping 3 mulaya, Ngger. Ayo bareng-bareng meminta nang ngersane Gusti Kang Akarya jagat supaya bapakmu enggal-enggal bali Mutmainah supaya amarahan karo amah. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun matek jabang painipun kaki lagi wonten pundi tunungipun kesanipun enggal-enggal kondur. Kaki lagi ya. Nini lagi. Dalam kaki. Anggonku ngupadi pangupa jiwa sajak sumendal sumlang jroning atiku. Merga nyawang pedhut limangan ora sadhuwuring rompok awak dhewe. Nyandung nyrimpet anggonku bali tumuju sadhuwuring rompok ning yogini. Kadang tuwa papat cacahe padha sedih sadhuwuring atine, sliramu tawang tangis kaya mangkene. Ana kedadian apa sadhuwuring rompok awak dhewe? Kaki lagi ya. Kula badhe matur wonten ngersa panjenengan mawon kula rumaos sajrih. Amargi ageng kalepatan kula dhateng panjenengan kaki lagi. Aja gawe bingung ing pamikiranku kasunyatan matur wae iki dina sajak ora kuwawa. Coba matur Kang Walaka wae. Amargi menika babagan putra panjenengan kekalih. Joko Jlagur sakloron kae. Putra panjenengan kekalih ing dinten samangke anes kaki lagi. Sakloron kae lah. Kula nyuwun pangapunten kaki. Kaki lagi. Kula nyuwun pangapunten boten ngersa panjenengan kaki. Aturmu kaya mangkono gawe sesekak. Kaki. Wis awit akatau tapake duka kemarang seliramu. Kula rumas lepat dateng panjenengan Yen tos kaki. gawe tak wanti-wanti yen to kae putra titipan.
Sinampiran jejebanon iki dina kasunyatan murca saka dampar kamata. Lajeng kados pundi kaki kersanipun putra panjenengane enggal kondo. Yen pitakonmu kaya mangkono gawe cubluk ing pamikiranku aku aja jutek apa Kula kang dadi rupas ketah. bingung kaki. Ini Dalem. Aku koeling yen to sekawit manti-manti marang sliramu kae kasunyatan ora kedadian kaya Mas mantu. kaki. Mula saka iku mandeg anggonmu tawang tapis. Toto atimu. Mergo kabeh iki dina mung pacobaning saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Kados ngaten. Manungsa kudu wajib budidaya lan ikhtiar. Mula saka iku Pripun kaki? pambudidayaku iki dina ngupadi anakmu sakloron lan pandongamu nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Kula tak minggah wonten ing sanggar pamujan Yen kaki. kaya mangkono aja kedating. Sophia, amarah halu amalan kowe mot mai. Ora tak selaki yen to kasunyatan kedadian sakjroning rompok iki dina jeneng kowe kabeh wis mangerteni. Mot maina. Dukaku ora tak bacotake ning kasunyatan abot ana ing sakdhuwure pundakmu. Merga cucuk ing laku supaya baline bocah sakloron ya kadang wanom kae. Ora kali omong jeneng kowe kabeh kudu balekake ning pangarepanku. Mula saka iku, nggih. Yen to iki dina iki kowe kabeh kanthi palilaku iki dina budal padi kadang wanom sakloron, nggih. Supaya hamar halu amahlan kowe mut mahi. Ora nganti gantalan dino, minggu tawa candra. Lagi sak kedheping nitra jeneng sira bali ing pengarepanku ning iki dina kasunyatan ora nggawa kadangmu anem sakloron. Apa ora ngirit kewan gegirisi kaya mangkene. Apa kang dadi setyap? Kewan kang gegesi kaeros kang nidra kadang kula anom kekalih. Dadi kewan ing pamburiku iki yen to kasunyatan kang nidra kadangmu anem sakloron. Bagus, yen kaya mangkono sekawit ke badan tak cipta dadi badan kasar. Iki dina bakal tak baleke dadi badan halus maneh supaya bisa kanggo kekuatan kadangmu anom sak jroning go karbane kewan gegirisi. Mula saka iku, Nger, manjing jiwa lan ragane Jaka Jlagur sakloron, Nger. Mandeg satrio tejo laksana tejane wong areng katon. Gemlundung kok krikil malang-malang ler kadiondo, klusat kosot nang tengahing marga caturya tengahing prabatan. Yen to kasunyatan kewan gegirisi ing pengarepanku iki dina bisa tata jalma, sapa kang dadi dasanama, Nger? Wong gedhe dhuwur Iya, tambuh marang aku. Ning tanah Pulo Jawa ya kene. Ora ana loro, uga ora ana telu. Ya mung sawijine aku sing kena diarani. Bathara Kala Gelap Setaya aku Raden Gembong Kamijaya. Balik kowe sapa wong gedhe dhuwur? Wani ngridul aku sampang dadi dasanamamu. Bathara Kala Gelap Sayuda. Dasar kepara Yen to nyata. jeneng sira kepengin mangerteni sapa kang kumawani ngadeg jar pengarepanmu. Ora kaliya sapa ning tanah Pulo Jawa ya kaki legek kang dadi peparan. Wilah dalah. Yen tak sawang-sawang pasuryamu. Aku ora pangkling marang jeneng. Kowe ape nyelamur laku dadi apa wae? Aku isih kelian. Sejatine kowe kuwi bocah ireng sakembaran Cemani Loko kang aran Raden Pentolan Raden Tembem. Kaki legek. Ana paran. Ning kene yo. Aku dina iki wani mlebu ana sakjroning desa Getas Pejaten kene. Sajroning desa Getas Pejaten kene ana pawongan sing duweni jeneng Bapak Siswanto dalah Ibu Ratnawati. Bapak Siswanto dalah Ibu Ratnawati kae duweni anak loro cacahe lanang kabeh. Sing kena diarani bocah uger-uger lawan. Sakwise tak tadah, tak dadi kala mangsa. Tak grimah-grimah ora bisa lep. Tak ulu malang-malang ning gorokan. Rasane pedes panas, Bri. Kuwi apa to sebabe kaya lho, Gek?
Sri Bathara Kala Gelap. Dasar kepronyok. Ento kasunyatan sewu ana ing pralampita sajroning netramu gondo pangrasamu mangerteni yen to kaki legek ya bocah ireng cemani luka sakembaran ora kaliya Raden Bendolo ing pengarepanku iki dina wis ngadet jejer. Yen to sekawit gedredah ana sajroning rompokku ora kaliya mung pokal gawemu anggonmu netepi jadang pangan ututi sing bapa adami kang nandang Sukerta kasunyatan mangerteni yen to bapa Siswanto Ibu Ratnawati kae duwe anak nandang Sukerta uger-uger lawang nek goglok wis dadi jamak lumrahining kasunyatan iki dina Sri Bathara Kala Gelap sayuta apa lali nalika babat talasan ing tanah Jawa kae entuk anggonmu nadah kala mangsa titising bapa adami kang nandang Sukerta yen to lali-lali ora karuwat sengkalane tak ambaliskan maneh yen to lali-lali ora karuwat sengkalane amangka iki dina Bapak Siswanto Ibu Ratnawati kae eling kasunyatan anake sak kloron kae wis kalukar Sukertane dadi bocah kang suci ora duwe sengkala apa-apa iki dina kinalungan janur ana ing janggane apara tak paringi aji sangut kang kaijabah dening Gusti Kang Maha kang ateges bocah kae wis ora duwe Sukerta apa-apa dadi bocah kang suci kaya bocah liya-liyane nek goglok nek mangsa ora gawe ngedemke sakjroning waduk kasunyatan gawe sengsarane sakjroning Gokano Sri Bathara Kala Gelap saya Dasar kepronyok. ening mangerteni kanan kang kaya mangko tak jaluk kanthi aris ora esuk ora sore aku njaluk baline Joko Jlagur sak kloron kaya wing tanpa getek jeri sawiji. Yen to kasunyatan Sri Bathara Kala Gelap saya mesti wae bakal tak Kowe sembah. lah dalah. Lagi lagi. Ono paran Sugih kedel bondowan. Kowe wani njaluk anak wis ana sajroning waduk. Apa pawitan? Umpama iki dina Sri Bathara Kala Gelap seto njaluk bebono. Apa wis sanggup minangka? sajak enteng sinangga abot anggonmu bakal mulungake anak kono sakjroning Gokarbangu. Tinimbang ana utahing ludra papan kene kaambalan kabeseting Gembong kami Jaya dadi Sri Bathara Kala Gelap sayuta tetulane bocah ireng semani luka sakembaran kae ning dudu jagaling manungsa. Sesantining tanah Jawa memayu hayuning bawana langgeng titah saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang ateges urip lan patihake Gusti Kang Maha Kuwasa. Kowe kelawan aku mung tinetaing alam donya. Syarat sarana yen to kabeh ing donya iki ana kawujudan mesti wae bakal tak sembadani apa kang dadi panjalu. Mas Bicis Raja Brana busana kang pating gemedar bakal tak cepake uger aja njaluk tumring lintang kelawan rembulan. Kagel gek. Ana paran Ruwana gobokku lan lekno mripat. Aku rak butuhake Mas Bicis Raja Brana. Ora njaluk busana kang pating gemebyar kae. Apa meneh temurune lintang kelawan rembulan kaya ora. Anakmu kuwi raga kekantilan nyawa sing kepanjenengan sukma. Pinangka gantine raga kekantilan nyawa sing kepanjenengan sukma sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih loro cacah. Kuwi sing kepisan. Angka loro mori putih rong dedeg pengawit. Angka telu beras rong pitrah bumbu pawon sak cukupe. Ora esuk ora sore sing dadi panjenengane Bathara Kala Gelap saita bakal mbok wujudi. Dina iki bakal utahke sajak ngumur pelampita anggonmu duweni panjenengan. Yen to pitik seta wujude jiwa raga kang suci kanggo gantine jadang panganmu ngedemke sakjroning wadukmu. Beras fitrah nyuceni jiwa lan ragamu yen to mori putih kanggo buntelmu sawaya-waya ngadep marang Kang Kuwasa. Kawujudan apa kang dadi panjalukmu atur sepone tanah Blu Jawa kena ndek enggal utano anakku ora sakjroning kuwi. Yen mangkono ora usah kesuwen sake anakmu sing wis ana sajroning gua karbaku. Undra sak jagah tampanan Bakal tak tampani kang katingal. Ini lega ya. Enggal juga ranggonmu nyenyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Yen to kasunyatan aku bali kelawan anakmu sak kelorone iki. Sik to tak titine luwih dhisik ya kaki. Janur kuninge isih utuh. Kowe ngraga apa nang? Duit. Aku ya matur nuwun banget lho kaki. Gandeng anakmu ki mau titikane mung janur kuning. Lah iki isih ana ing janggane anakmu mula kuwi iki nyata-nyatain anake awake dhewe. Sajak iki dina bungah jroning atimu nyawang anakmu sak Iya keloro ta? bali kaya wingi tanpa pitik dirjawiji.
Ning iki dina aku meling marang sliramu. Piye Kaki? Lelakon iki dina kasunyatan ora tak selaki. Bocah sakon kacidro dening Sri Bathara Oh Klapsa. walah. Mula saka iku dadi wadining awak dhewe wae aja Jih. nganti wong tuane sakron mangerti. Boten Kaki. Iki ya atiku bungah nanging ya ana rasa susahe lho Kaki. Awit Rasa susah iki ana prenjak ganter-ganter ning dhuwur omah ki arep ana apa to Kaki? kapara kae tak sawang saka kaduan. Popo Siswanto, Ibu Ratnawati. Mas Mike sing siji mati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nini legeye, Dalem sliramu rapangkling, boten. Bapak Siswanto, Ibu Ratnawati. Boten nanging kok jenengan ki gegujeng lho jane ana apa kok diguyu. Pak Siswanto ki rak klino nggawa pitik, Oh, biasane nggawa duit. Nggawa pitik nyanti ngene-ngene lho. Ayo. Meh. Kurang. Pitike ku ngantuk. Ra ngono gemblonge Bu Ratno nambah tiba. Ayo. Kabot. Nuwun sewu. Anggenipun panjenengan tumuju sajroning rompok kula damel kaget ing manah kula. Panjenengan beto kados mekaten janjane mengkuwi gati punapa. Ngeten kakek gayek kula niki nyuwun sewu. Kula niki sepindah niki mewakili Bapak Siswanto sak keluarga. Kaping kalih niki ajeng ngejak wangsul putra kalihnipun Bapak Siswanto. Kaping 3 niki memaring sedekah utawa ganjaran marang Kaki Legek lan niki Legeyek. Saking bungae empun ngruwatake putra kalihnipun Bapak Siswanto ngoten. Dados sedaya menika minangka sedekah panjenengan Bapak Siswanto Ibu Ratna tumrap kula sesisian kula. Bapak sampun ikhlas lahir terus ing batin. Sampun ikhlas Ibu lahir nggih ikhlas batin. nggih. Nah, ikhlas badhe kula tampi mugi dadosaken berkah lumeberipun rezeki. Amin. Kula tampine Coba nggih ketapan Kaki. ana. Ji. Bapak Siswanto Ibu Nggih. Ratnawati. Sak sampunipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula sesisian kula. Titi-ari kalenggan punika ugi badhe ngajak kondur putra panjenengan. Nggih, Janjane wonten wigati punapa kok enggal-enggal kemawon. ajeng kula kitanake, Pak. Badhe dipun hikat hitanake. Nggih. Alvaro. Nggih, Alvaro. Ugi anggenipun samangke nglampahi hitanan titi-ari badal maghrib nggih. Nggih, badal badal maghrib. ing Wikara pinaringan enggal dangan wangsul malih wonten dampar ruangan. Amin. Nuwun sewu Bapak Tuan Ibu. Ing mriki kula badhe nitepaken wujudipun janur dumateng panjenengan sami. Nggih. Kula suwun Bapak Tuan Ibu, janur punika samangke panjenengan dekat sangadipun bantal utawi kasur. Anggenipun biasanipun putra panjenengan sare. Nggih. Selaminipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Sak Nggih. badami gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun nggih. Nggih. Supados sirep adem ayem tentrem sak keluarga panjenengan kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ra ngguwak wujuding janur, nanging aku ngguwak sengkalane anakku uger lawang. Kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa, wilujeng slamet kalis rubeda nireng sami. Amin. Kala. Amin. Dipun Fatihai kaping 3. Nggih. Nggih. Kapore saya saged nguler dadosaken putra ingkang saleh. Ing mriki sampun dados anak kula paring jejuluk Joko Jlagur. Jangkepi Nggih. syarat sarana, Bapak tuwin Ibu kula aturi nimbali Kang Putra kanthi sesebutan Joko Jlagur. Nggih. Kula paring tulodo Pak nggih. Ger anakku Alvaro Alip Pratama Joko Jlagur. Ger anakku Alvaro Alip Pratama Joko Jlagur. Ger anakku
Muhammad Dimas Syafran, Joko Jelagur. Ger anakku Alvaro Alif Pratama Joko Jelagur. Dalem Bu. Ger anakku Muhammad Dimas Syafran Joko Jelagur. Dalem Bu. Alhamdulillah sampun pun oleh dados wigati panjenengan. Amin. Semoga dicara dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah mugiler sedya wigati kaijabah keluarga panjenengan tansah pinayungan keselamatan kaberkahan kabagyan dening Gusti Kang. Amin, Maha amin. Kuwasa. Minal hajati bil barokatihil Fatihah. Bapak tuwin Ibu, putra panjenengan kula pasrahaken dhumateng Bapak tuwin Ibu. Nyuwun pangestunipun Bapak, Ibu damel simat paripe dayanana kasantosan. Punaning pahargyan Bapak Siswanto Ibu Ratnawati. Nggih. Kula dherekaken sugeng kondur tumuju pidalem suwang-suwang rahayuning kira. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki legeye. Ini legi. Niki malah kula dipun betakaken wujudipun embor. Salebetipun embor menika wonten uga rampenipun bok menawi. Sedaya menika wonten werdinipun tulung dipun werdekaken kaki. Wis dadi kasunyatan endahing awak dhewe urip bebrayan ing tanah Jawa kebak adat budaya mengku werdi lan samudana. Ana unen-unen yen to wong Jawa aja lali Jawane. Embor, awak diwajib gemborake to ngandhakake marang tangga teparu ana ing Getas Pejaten Bapak Siswanto Ibu Ratnawati wis nglukar Sekerta putrane sakloron. Yen beras kuning. Wiwit suwe ngening-ngeningake pikir sok kapan aku bisa ngruwat sengkalane anakku iki dina wis kasembatan. Kembang setaman. Mujudi yen to kasunyatan Bapak Siswanto Ibu Ratnawati ora lali marang kadang tuwa papat cacahe kapara-para nabi, para rasul, para waliwah tanah Mekah Madinah tanah Blujo wabil khusus kaki danyang sohib yang ana ing tlatah Getas Pejaten lumeber ahli kubur jaler lan estri. Niki wonten wajibipun. Wis dadi kewajibane wong tuwa ora mung lairake maringi jeneng, ngitanake nikahake uga ngruwat sengkalane iku wis kewajiban. Godhong alang-alang apa-apa godhong kluweh. Mengku wedi yen to Bapak Siswanto Ibu Ratnawati kae wiwit awal duwe hajat lan akhire tansah nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kalih srubidane ing sambikala. Sak badane duwe gawe to hajat kae kaluwehake kajembarake rejekne kaya sasmitane godhong kluweh kang ateges luweh lebih sembarangane kae. Kupat luar iki dina adicara pangruwatan uger-uger lawang wis kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Sineksen para malaikat Gusti Taala, para nabi, para rasul, para waliwah tanah Mekah Madinah tanah Blujo wabil khusus kaki danyang ini danyang sohib wilayah wonten ing tlatah Getas Pejaten. Ugi dipun hangestreni para pamirsa kakung Sumawana Putri tinampi ing dinten inggih menika Jumat Legi malam Sabtu Pahing. Kanthi piwaosan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Luar saka sana wis bener taala Allahu Akbar. Sri Bathara kula gelap sayut Dasar keprojot. ora teges aku ngliruake apa kang dadi panjal kasunyatan iki dina bakal tak sembadani ning aku njaluk sabyantu mesakku. Sanggup kaki Yen legi. kaya mangkono rina lan wengi Sri Bathara kula gelap satakon jaga keselamatane daleme Bapak Siswanto Ibu Ratnawati. Yen to nganti bebaya kang bakal ngridu saka lor, Tak papak tak balik nang alor. bebaya kuwi saka wetan, Tak papak tak balik nang etan. kang ngridu saka kidul, Tak papak tak balik nang idul. kang bakal tumama saka kulon. Tak papak tak balik nang ulon. Papat kesuwen adepe ateges Sri Bathara kala gelap saya jaga keselamatane daleme Bapak Siswanto Ibu Ratnawati rina. Yen to iki dina kasunyatan apa kang dadi panjalmu? Siji cacahe pitik seta wujude, raga kanthil nyawa wis kasembadan mundur cak loro bakal tak pinanggani. Bakal tampani kaki legi.
Muga-muga ten laksana dicara pangruwatan alhamdulillah lumampah rahayu nering wigara. Purwa madya wasana sampun kasembatan nering sambikala kula sakadang saking keluarga sandiwara barengan ridho Buddha nyuwun gunging samudra pangaksama. Amung sesanti jaya jaya wijayanti rahayu kang sami pinanggih lestari widodo kalih surubeda nering sambikala. Nuwun nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.